Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirobbilalamin. Wassalatu wassalamu alaiya asrofil anbiya'i wal mursalin wa alaihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Para bapak ibu ingkang kula hormati lan mudya sedaya ingkang kula tresnani, langkung rumiyin monggo kula lan panjenengan sedaya tansah raos syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi nikmat lan hidayahipun sehingga wekdal niki saged kempal lan ngrawuhi rapat niki kanthi boten wonten alangan setunggal punapa. Mugia kekempalan dinten niki wonten guna lan manfaatipun. Amin ya rabbal alamin. Kados ingkang sampun kula lan panjenengan sedaya sumerep wekdal niki desa nglaksanakaken pembangunan ngantos sedaya lapisan masyarakat. Pinten-pinten program pembangunan saking pemerintah niku ingkang dipun rencanakaken antawisipun arupi amri masuk desa lan koperasi ugi lintu-lintunipun. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati lan salanjutipun inggih menika wekdal pareng niki desa badhe angsal sumbangan saking pemerintah. Menika saking niku kelawan sumbangan kala wau maneh kula lan panjenengan sedaya raos bingah keraten saderenge ugi dipun paringi sumbangan. Lan kelawan sumbangan niki berartos desa langkung maju malih ing dalam pembangunanipun, sehingga penduduk saged gesang kanthi makmur keraten ingkang dipun perloaken ing antawisipun arupi puskesmas ugi badhe rampung pembangunanipun. Lan keraten wontenipun pembangunan puskesmas wonten ing desa niki berantos kula lan panjenengan sedaya selaku penduduk desa mriki boten tebih-tebih malih mriksakaken kesehatan nyogoh-yogoh kula lan panjenengan ugi kesehatan piyambak. Lan selaku penduduk desa mriki monggo sareng-sareng ngucapaken matur nuwun dumateng pemerintah pusat ingkang purun memperhatoskan lan nyumbang, lan akhiripun kula selaku ingkang dados pimpinan desa mriki nermangi saran ugi masukan ingkang sanget maringi pintedah lan lintu-lintunipun. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati, kula kinten cekap sambutan kula ing wekdal rapat dinten niki. Mugia kula lan panjenengan sedaya mangertosi napa ingkang sampun kula sampaiaken lan bilih wonten kelepatanipun ing dalem sambutan kula menika. Saking niku kula pribadi nyuwun agungé pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Nuwun bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.